Ribet. Heh. Santai. Nggih, Savana menawa jan nyamplung lho, Pak. Alah, saene kok mendem. Ya ora, ya bersih ngene iki bereng. Nggih, niki bose. Mboke. Mbok. Seto aku entone dari simbok. Ya ngene lho. Ha piye to le piye gek nang. Nek kene, nek kene iki dadi mbok. Gue nak melangkah titik kuis gitu. Jadi apa? Yo, bisa jadi mbok, yo bisa jadi. Jadi gawe. Ayo. Piye piye. Celak celok ini ngopo, kendang matur. Mbok. Aku jalo dikawin ke. Seta aku tak jajal takon. Iya mbok. Kira apa wis sunat? Mbokmu ki lali, wis tau nyunatke apa durung? Loh, mergo sing tak bancake dhisik kae eling ya sunate bapakmu. Iko. Heeh. Sik. Pak Ibu, gak ana gedhek lele tak deloki nggonku wis ketok tak gurung. Aku takon nek njaluk kawin tenanan. Protes caca iki. Sik. Kliru apa piye aku nek omong? Lah perasaane aku iki anake dadi pedet ngono to. Lah aku kok ngomong apa lho, Le? Karo sapa iku sapi. Oh, aku mau munine sapi. Sapi. Ha mbok menawa wis gelem. Nggih. Iku nek mendem, nek gak mendem ya tetep ites. Ah nek mendem apa-apa ya arep. Karo sapa? Aku bingung nek arepmu niki. Keliru samarku nek keliru tole apa tole sing bener ki nek no nggone buku sejarah iku aku kan buku sejarah cilik nah iku asline tole nggih Pak ora tol gak Bapak eme sampeyan aku kan buku cilik semene iya tole aku manut tole ya. Sapa tole? Kuwatir kuwi sing nok nggone tipi-tipi medeni ku. Ngono ya aku diku ngono mang. Nek kuwi Mbak Kunti. Aku non jan bingung kok. Ning kono syutinge tapi madhepe kok ning kono. Lha menak blas ngono. Mayoritas awak dhewe ibaratnya main nok tengah lapangan lah panggung nok tengah. Iku cilik lho. Aku rene kok entuk bemper, madhep rene entuk putru bingung. Iya. Aku tak semaur ya, Mbak. Iya, piye. Aku dene rene. Gini. Iya, ngono maksudnya. Sing tak jaluk. Aja. Mbokne dhewe. Sik. Diurus. Iki perkara iki. Perkara. Piye? Wong anak njaluk kawin wong karo mbokne. Rumah sana iki ngono iki ra entuk le. Kok yo ngerti nek mbokmu 10 tahun dadi rondo. Lah rumah sammu apa aku gak gelem? Yo gelem nek kepepet. Sik. Bayaranmu kare saiki lho. Lah kesel ngomong wakai ngono lho. Ora apa-apa. Bayar aku kala saiki. Ora apa-apa nadyan to aku ki mung sak cerit wae. Angger karo Savana, bangga budha. Ngene, Mbok. Aku sajane kepengin niku kepengin ngomong karo panjenengan ning aku wegah utawa wedi. Lah napa? Iki ana sing tak karepno iku ya ora adoh teko kene iku ning sampean ya teko meneng wae. Iki jidure Pak Ipung. Sing ndi to le? Sebelah sing joget to kene malah. Oh, kui mau. Apa bang, Mbak? Kok tak lamar nih? Ya, beres jadi mendem wetuan. Mangga. Tengku lu, Mbok. Lu gendang mangan, Toli. Mbok.
ketan mbok coba tukokno simbok simbok aku wis gedhe mbok ana prawan mbok coba takokno awak dhewe iki diperesani karo gurune awak dhewe. Nggih menika bapak dalan ngantos ngoten niku. Heeh. Insyaallah meniku nek oleh job. Dijak, Mas. Kak. Lho, darani iki nek. Dalan. Matur nuwun. Heeh, Mbak Dalan niki wau. Niki dalem pundi to, Mas? Daleme pundi, Pak Win? Mriki nggih, sukara mriki. Oh, nggih. Mbok bile badhe ngersakaken ganjele kotak monggo lho. Maksudnya? Ganjel kotak. Dalangan nek kotake. Ono butuh ganjel. Tapi pandangan matanya kok nanggurku. Ora. Ayo tutuke. Beh, sampe ta, Mas? Aduh simbok penting kawinan. Aku iki wis mantem wedokan. Aduh simbok ora bisa ketemu ora gampang wong ketemu jalan kono mbok aku tak nyambut gawe bakul sepeda kanggo rumah tanggane ayo iya tole Simbok, weteng ku luwe. Luwe gendang mangan to ne. Ana sego mbok. Coba tukokno. Simbok simbok, aku wis gedhe. Ana randha mbok. Coba takokno. Aku lho duwe iki kok. Simbok penting kawinan aku iki wis mandem wedoan aku simbok ora bisa durung awan bengi pengen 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 ketemu
Iya mbak. Matur nuwun Ika. Aku tak cemunuk lungguh. Nggih, matur nuwun. Jan pinter wonge ati ayu apa maneh.